Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Iki lho tak dudoy anu. Bakul iso gampang kok ngene iki lho. Ngene iki. Iki lho. Iki jenenge sapa ya? Markona, Mbok. Markona. Ngene iki demi apa ya? Demi cuan, Bos. Lah iya, lah iya. Yo ngene iki to. Wani perih ya berarti. Nek ora to. Lho, Lah kesiset oh piye perih? ya menawa kok ya. Karo goreng ayam mesti wae anggere ngeplok aku pas goreng ayam iki kudune ki pas nyantai kae ngeplok. Ya ora to, lah tere yo sing di-vlog kuwi kok. Lah nyantai ngevlog apa adol manuk. Manuk sapa, Mbok Jul? Lah jere kayak pamit mama Gigi arep kadol manuk. Malah karo bojoku manuk karo didol. Oh, malah ngono ya. Lah kira-kira payu apa ora? Tetep payu to, wong manuk ganteng kok ora payu. Lah blojan kemereyuk kres-kres ngono lho. Tak mau ngono. Ya omong ngono. Iki cuaca di sini sedang galau iki Mas. Ya aku membantu Mas Andi. 1 kilo gratis 1/4 ya toh. 2 kilo gratis jilbab tapi entek. 5 kilo gratis daster. Stoknya terbatas mergo sesuk rong karuan nenek. Kilo barange. Koyo aku. So abang-abang gak perawan gitu. Tak mau ngono. Aman Prabosnya lagi welek ya. Paman tong angger eja aku lho iso wedi to. Tak mau ngono. Wedi e piye kuwi lho? Buat. Greget ki piye? Ngrokotno to? Lah wong aku nyakot ae urung kok sok. Sapro nyapa ning kono? Gendok to rono. Arep kencan aku. Rumah yang parani. Arep kencan aku. Yang parani kono. Karo Kus saweneng lah beda iki. Mau aku nek Kang Kus Alah. ganggu kok nek saprol tak parane. Ya mau kok. Lah iki lho. Lah iki lho. Dang, tang. Apa to ndang apa? Kok iso ada pembeli iki lho. Tuku chicken lho. Ora iki wongku wong teklek. Lho. Sayap tok Ya, pembeli belum. 5 gratis seperempat itu. Kalau 2 jilbab entek ya? Jilbab entek. Nek 2 kilo entuk sebanyak. 2 kilo Mas ayam. Ya, Mbak Ella sekilo wis sekilo. 5 kilo gratis daster. Sing ambione piro, Mas? Nek mbok dol neh Mbak Ti. Per kilo 40. Iya, awet tekan 7 tahun iki. Nek diingeti tok tapi. Foto, Bu. Kasih foto jelas gak? Lah ngene iki aku. Tapi iki gak Nggonku ke malah jek teles kok. teles nggon Mbak Mah wingi. Ora nggonku sing ndek ngenane malah lagi panenan tak ler yo gak bosok kok. Lah aku ngeler ning keranjang. Aku ndelok ayang saprol. Tapi kok komennya manis-manis. Kita lihat saprol di rumah lho. Saprolnya apa ya? Cintaku ala keri-keri, tulus bersama. Kita ndelok saprol. Prol aku mbok tinggal loh. Nyapa we? Packing. Mineng aja reco. Loh. Reco ki apa? Reco ki candi. Ijane mbok piyak apane to lek, Bos? Wis seneng sing gedhe, sing cilik mah. Kok iso kayak ngono. Halo Pak Kandi.
Lah ya etok-etoke ya. Kok mboten tilem mau? Mboten. Sehat? Yes, amin amin. Heeh. Tadi aku di sini kok gak enak tilem. Awak ngono nonton. Oh berarti kerungu ya, dengar ya. Lah badanku ki saka merah-merah. Lah iya. Batinku kok gak ngetok. Ini apa isine, Prol? Apa? Isine apa? Di sini gram Atake bom. Win jerone mbok krukut. Brambange. enggak bantak bolongin. Iki sing sitoke minyak imbuh. Puyake kabeh. Nyeteng piye? Oke, baik. Koso rene ae. Karo saprole wonge. Aku Iki nusul lho. saprol lho kok so. Lah iya. Karo saprol dibakno. Dinyo kok. Nah iya. Ini kayak penyapu itu. Kowe wis ning kono kok nusul iki lah. Lah tak goleki kok ning ndi ngono. Nyapa to kowe kok golek saprol nyapa? Lah ginyo to, wong yo ora Lah iya nyapa? Ora nek sing. Oh, gak nek sing duwe, Bro. Nah, liane nek sing duwe aku kene ya. Masa? Ora diseneni malah nek sing duwe. Golek terus ya pernah kowe. Well, Kok iso? Kowe kira ini sampai jam piro? Jokawan to. Mosok aku Jakawan. ketik Jam Mosok WA wae. aku jam 6. aku dicuekno no wegel aku asline. Lah aku gak nyekel HP yo. HP ku nek aku. Ngono piye HP-ne ra roh lho. Tibakno ke WA awakmu. Kuwi patutan di bojone ra roh ning ndi. Lah kowe wis marani Tom burung. Sapa? Kowe lah. Tom wonge sibuk Nang ndi? sesuk Mbak Suti slametan. Cara mau ewangi piye to? Lah iya, piye lho kowe kok. Lah Ngono kuwi tukok-tukok nang Brambang sak kilo apa piye ngono. Moh wong Tom ora nukokne aku. Calon maratuwa kok sok. Iso. Bu Suti kaya calon maratuwa. Gung roh e. Urung roh. Iya to. Urung kenalan aku. Masa ora ketemu? Gung. Pas rono ki wong renek. Ngono kuwi tukokno setengah kilo kok. Kesempatan berarti oke. Enggak. Nek uwong. Ora nyapa-nyapa aku, Bro. Iki lho. Ora nyapa-nyapa Iso. Kowe mbok ukurno pira dhuwurmu kuwi? Sak meter kotor. Sak meter kotor, Bro. Lah iya. Enek 90. Lah ki jek akeh. 90 enek kok saya. 141. 141. So. Berarti sak meter kurang ya? Kuwi parmegoran ana. Ndi? Iya toh. Mbak iki ndi? Entah lah, endi kok Adi. Wong sakmono lho. Iya. Heeh. Kok iso? Arep nang warung udan aja jebakan iki. Berarti rindu ya, Pak? Tenan, Mbak, aku tenang. Iya, wis dirindukan Pak Kandi aku. Rindu. Ini aman, Gus. Bolong ini. Tolong-tolongan ya, lagi. Jadi terus lo anu. Kuwi jenenge. Pin jerone kresek. Apa langsung Brambang? Aman nek langsung Brambang. Nek mbok bolongi lho. Langsung Brambang nek gak langsung Jakarta ini. Lah iya maksudnya kan dibolongi aman nek langsung Brambang. Nek cek plastik kan Iki ngene apa? Shopee. Masih tiba. Wis. cintaku keri-keri. Kita lihat nenggon dagangan sik. Iya ta? Ki mari hujan bolo, hujan. Hujan melanda, hujan terlalu deras. Tang,
Mochi kedinginan lho. Lha iki kancaku SMP tapi lali jenenge. Ayo. Silakan. Karek stok karek 50 kilo. Kok iso rong dicepot ta ya? 50 kan kiloan. Aman, Bos. Pol gambare ya tak rayo. Atus suwun ya. Heeh. Piye ta, Bos? Ki sapa ya? Jenenge sapa ya? Aku dhewe ya lali ndek kanca. Oh iya. Sapa tang? Anake Telok. Lho, jenenge. Jenenge sapa ngerah gelem nekoki diri kanca. Dewi kancaku SMP. Piye? Ngono dadi tekoni aku ke kancamu ki sapa ya jenengmu aku lali ngono. Ya aku etok-etoke. Ngono iki piye leh ngulet jajale tak reviewne. Lah lah ngulet piye to ngulet ya biasa padha. Jaremu ngene-ngene tangane. Ngono tangane. Tak reviewne bolo ben iso. Vlog pira wis nge-vlog terus. Sing ndek mung pelanggaran nek. Ya kok iso? Ketok anakku. Kok tak potong ning capcut. Cetak anakmu piye maksudnya? Nyuting anakku mung ning mulai. Pelanggarannya nyapa gak kena dikomen. Memperlihatkan anak-anakku piye ngono lho. Yo ora dihapus karo kono. Oh, gonmu wis monet berarti. Juga ero. Ya kok wis dihapus. Lah anu tidak memenuhi apa ngono terus mergone wi enek video anak-anak wi. Lah anu ya apa wi? Iki pas syuting ke pas aku karo anakku ya ta. Enggak. Sing pas ning omah anakku. Anakmu kira ketok malahan kok. Lah iki lho cara nguleni tak rapekno. Ini berarti dimarinasi dulu ya? Yo to. Dimarinasi. Berarti dimasukkan kulkas apa freezer? Freezer. Ora dimasukno ora apa-apa, sing penting dimarinasi sik setengah jam. Setengah jam. Mari ngono diuleni, Bos. Niki sing gorengane. Ki mung wis pirang gorengan? Oh, hak ngitung bolak-balik goreng. Rentek goreng. Bawa berapa kilo nggak? 10. Ini terakhir tak goreng. Jadi ngene iki bolo nek ngulet. Nguteng ini 2 kali selupa. Ora oleh diplok-plok ngono iki gak oleh ya. Oleh. Malah diiwir-iwir ngono. Silakan teman-teman, silakan. Jadi tekniknya ngene iki. Berarti ngene iki harus berapa celupan apa? 2 aku. 2 ya? Aku 2. Tak liyane enek sing pisan, enek sing ping 3, enek sing ping 4, tergantung Prol, tergantung Kok yo wis teko kene to? Aku dijemput Saprol. Ya. Bocah ning ndi, Prol? Bocah ning ndi? Ning ndi? Melu ya? melu to kok. Lah aku yo melu kok. Kok nek jenggokno piye? Jenggokno yo berarti golek mangan nih. Wong kok Aku arep melak Saprol lho. Aku arep kencan karo Saprol. Niki lho. silakan teman-teman ayo. Makan ora teprol. Ngosek to wong urung numpak kok aku ki arep numpak dhisik. Prasido kencan bala montore mogok. Mogok montore Saprol gak iso kencan. Ayo.